Assalamualaikum dulur-dulurku semuanya. Hari ini saya mendatangi batu becak yang berada di Gedang Keret, Jombang, Jawa Timur. Yang konon katanya batu ini sakti, bisa beli bahan bangunan itu. Ayo kita ke dunia, ayo, ini batunya. Kulon derek tanglet asal usule batu becak niki. Niku yak nopo mbak? Batu becak iki mangge biyen-biyen niku ana wong gak duwe wong berat, pokoknya wong berat itu terus nggih kajang nggawe omah nggih. Ora iso terus ditekani bahan bangunan. Bahan bangunan, sakrat nggih. Terus sing dijangi dikek iku ora gelem trimo mergo ora tuku. Oh, mboten rumangsa tumbas, mboten rumangsa tuku. Dadi kembali maneh, biar kanggone pawian kulon kono. Nggih. Gak gelem kono ya gak tuku kene. Ya gak tuku tapi sing sik disejoku ngene paujan yen iki. Oh, ngoten. Kan padha paujane kana paujan iki paujan. Tapi surate iku teko nggone toko niku paujan. Namine sami ngoten iki. Tapi niki saderenge enten ditumbasaken bahan bangunan apa enten ipen apa ngoten. Gue loro yo atine ku ya loro aku jeng nggae omah kok tapi kok ya ora ndek apa-apa lho ngono. Oh, ngoten. Terus mboten sengaja kok enten bahan bahan teko. Oh, ngoten. Teko sak montor iku. Nggih pasir, nggih semen, ngoten nggih. Pasir, nggih semen, nggih besi, napa mawon lah. Teko sak trek niku. Ketombang sul maling mboten rumangsa tumbas. Rumangsa tumbas. Saben iki kok nggih. Amakmu enak kok le saiki saben petuk mari ngekek ngene iku. Terus amakmu enak kok le saiki pesan. Rampang endah. Enak wis mulai oleh dia kok oleh. Ya. Nah. Tetese batu niki niku suka membantu orang lain ngoten nggih. Yang boten gagah nggih, boten gagah. Terus cepet kok. Oh, sekitaran penduduk niki nggih, Mas. Nggih, ring mawon. Kita duduk niki. Dadi nggih anten loro teko temawon. Kedese batu penolong nggih. Nggih. Niki nggih namung kali niki nggih. Bekale niki to. Arek cilik-cilik ngelek di godho mriki niku. Oh. Arek kali digodho nggih. Nggih. Lah napa nggarai napa? Ya mboten nyelipat. Yo gendhok ngoten iki kok. Ngoten nggih. Berarti termasuk agak lucu nggih, Pak. Penggunine niku. Njaluk gendhok. Apa tuku iki blaben jalu gendhok kok. Nggih. Tapi niku wedi-wedi. Nggih. Tok. Tapi tiyang menapa? Lari, Mbak. Ye. Turene areke aku tego ngono, Mbak. Di gendong jalu gendong tuyul, Mbak. Tetese niki nggih lucu juga nggih. Lucu. Nggih. Lucu niku. Ye, tetese mboten ate kok nggih nyesat-nyesatno niku mboten ate. Mboten malah menolong nggih. Menolong. Nah niku enten barang susah ngoten lho teko ditekani. Pokoke barang susah ditekani ngoten nggih.
Niki angger-angger geno anten ngeteri dek niku nopo lemari ngeteri nopo mawon niku ngoten kudu beta bali ngoten nggih wong ngoten mboten enten niki pun nala sik ngoten lha saged pesen lemari nggih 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 antar sing pesen semangi niku lemari terus mboten enten sing ngaku dadi terus tak kok tiyang nggih niki dusun gedang keret ta nggih Pak ngajengane lan apa ajenge ngeteraken lemari niki yo gayane niki lho. Wah, ngidul niki mboten enten omah punan. Pun alas niki ya. Nggih, nggih. Padahal niku sing pesen niku niki, nggih. Nggih. Mesin ini mriki dikenoki. Nggih, Pak. Ki napa kok diarani watu becak niku, Pak? Dene diarani watu becak niku nggih. Nah, ini pancene wawune enten tiang niku lho ngeteraken napa sing biyen niku dereng enten montor napa-napa sing dhisik. Nggih. Dadi enten mau nomor lemari bupet dereng dimot becak. Oh, ngoten. Dimot becak iku. Nggih. Datesaken napa? Di sekani nama watu becak niku ngoten sejarah ngoten. Nggih. Kayak nama mati becak tadi buatan ngakoni ya bener di teri aja nih buatan nanti tumbah terus diteri ngoten niku ya nopo cak becak ngoten niku terus kembali batu niki niku terkenal niku saking pulau Jawa bang niku nggih batu niki terus niku niku unik ngoten lah terus niku nek nyate ngono nggih nek rumangsa kula nggih unik lha nggih wong terusen jenengan niku wae saged nedigendong ngoten berarti kan lucu ngoten lucu ngrejekeni nggih njaluk aku njaluk gendong le njaluk gendong le putu cilik turu cak nggih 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 terus kondo aku mbah aku njaluk gendong toyol mbah napa niku anake mriki napa paling anake kirangan putune kirangan anake nggih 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 wong sing anak iki pun tuwek kok oh nggih nggih mungkin ae nggih termasuk putune ngoten nggih pengen dikenal kenal arek nggih arek niku mau cara napa dekne sing nate ditekani barang terus bahan bangunan niku napa nate diipeni wat berubah wujudnya nopo tak nopo mbak ternyata ya pak ini pula sebenarnya ditekani ngoten diketok ini bulan itu oh bulan diketok ini ku bulan bau bentar kan kalau pokok bentar ya kayak gini le madang tanggal 15 saya le ngono nah tak tambok tak tambok 06 barek nomor 15 sing metu iku 006. Nggih, nggih, nggih. Dadase jenengan nangsal kau wata waktu niku. Lah ya bener nika. Jaman siyen kok. Nggih, nggih. Paling tembokane tiang-tiang ini paling 10 pun kata. Nggih. Niku sak ngantos 200.000 jenengan nggih. Padahal niku waktu jaman siyen niku. Jaman sing nika sing dhisik dhewe dadi kantuk anak kula limo niku kuantuk kuabean ten sing kantuk tembokan 200 enten sing 300 enten sing kata niku jaman waktu semono nggih pun kuwata nggih pun kata lha nggih pun kata nggih kula niku Mbah matur suwun sanget nggih oh nggih informasine tentang batu becak niki nggih ngoten wae sejarahe nggih penolong ngoten iki watu penolong dadi maune enten kok disebutaken becak niku warne batu penolong enten tumbas niku bangunan mboten sing aku dimot becak sak becak niku nggih tetep bali nggih nggih matur suwun sanget Mbah nggih nggih informasine
ada ini lur yang namanya batu becak itu yang berada di Jombang, Jawa Timur. Ini kita lihat. Ya ini lur yang namanya batu becak itu. Batu becak itu ada dua suami istri ini lur. Batunya itu ini ada dua. Jadi batu becak itu suami istri yang tadi Mbah itu bicarakan tadi itu punya anak. Anaknya sering minta gendong cucunya itu tadi.